Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'a wa ala alihi wa ashabihi alladhina nalu was-sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal ukhra. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin amma ba'du. Para rawuh sedaya, para jamaah ingkang hormati, alhamdulillah kita sedaya sami pinaringan pitulungan saking Allah saged melaksanakan pengaosan menika iki menika saged wonten manfaat barokahipun di dunia wal akhirah. Terus saking menika monggo kita sami sareng-sareng maos doa. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiyya rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya kathiran nawali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila mithali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para rawuh, para sedherek-sedherek, wonten ing pengaosan ingkang sampun pekedik sampun kita bahas ini masalah ijtihad tenggene rezeki, berusaha keras untuk mendapatkan rezeki sing dibarengi kalih kesembronoan ibadah. Yen omong ngoten. Kesembronoan posisi dia sebagai hamba Allah itu bisa menjadi bukti bahwa kita sudah terkena penyakit buta mata hati. Moto ati sing mestine lek duwe iman niku metu nur, metu cahaya, sehingga dengan cahaya itu bisa banyak hal yang nampak. Lah kok sampai enggak nampak, itu berarti buta. Wong dhek wis percaya nek Gusti Allah, percaya lek nek qada qadar iku saka Allah, percaya lek rezeki iku jaminan saka Allah, lha niku mesti kudune ketok ngoten. Kudune ketok. Lah kok sampai ngubur lek berarti gak ketok. Lah kok dadi gak ketok? Niku lek ora perkara peteng napa padang to nggih. Lek gak ketok mergo pancen nuwun sewu. Mripate bijak. Mripate bijak. Nalika wong niku sembrono terhadap perintah tuntutan saking Allah, padahal perintah dan tuntutan saking Allah niku sesuatu yang benar-benar penting. Bukan soal bentuk perintahnya, jauh. Jenengan nompone Allah, sholat ya kok.
jengkang-jengkring kok. Ora ana apa-apane. Lah nek ning tuku ngene iki nunggu di toko lah enek ndeh. Salat sing sakjane niku penting. Kalau kita mau melihat mata hati kita tidak pucat, tidak buta. Mata hati kita benar-benar bisa menangkap pentingnya perintah. Bukan soal bentuk, sing merintah soal. Sing merintah sapa? Sing merintah Allah ya. Dene sing merintah Allah kok kudu mbok lakoni. Ya kok kowe santai-santai wae, berarti ada gak kenal karo sing merintah. Nun jauh, umpama kan ini kan tenggalan mawon. Umpama sampean teng suatu tempat, padahal jenengan niku lek teng omah jadi lurah umpama. Lurah niku agar merintah anak buahnya langsung dituruti lah itu bae. Nah iki enek lurah mlaku-mlaku ning pasar, kira-kira teng pasar Turi Surabaya mriku. Jadi merintah wong teng pasare kan gawakno daganganku, gawakno belanjaku, ngene ngoten. Tak ben dituruti dah. Karo sing diperintah niku lho. Iki gawakno belanjaku, panggul kok. Napa langsung gelem? Mboten kurang mergo gak kenal lek kuwi lurah. Itu lho nggih. Dene wong salah to. Padahal sing perintah Allah niku. Salah to. Kok gak gelem budal? Napa sebab ini? Mergo gak kenal lek sing perintah niku Allah. Gak ngerti lek sing perintah niku Allah. Lek ngerti mesti gawani ninggal mas. Apa meneh sampai nuntut-nuntut. Pokoke aku urip kudu oleh rezeki. Aku iki sarjana kok. Bayar aku sedina kudu sakmene, sak wulan kudu sakmene. Lek wong bodho-bodho ngono tak gak apa-apa. Lah aku wis kadung kuliah entek akeh, kudu golek balikan sing akeh. Ngene-ngene. Kok mukure ngoten. Itu berarti dia tidak tahu jalur, tidak tahu rambu-rambu, tidak tahu seluk-beluk tentang hubungan hamba dan Tuhannya. Berarti hatinya buta. Lah, kalau niku kula panjenengan kedah ngerti. Terus biasane enten kata-kata ngeten iki. Bolak-balik nuwun sewu. Tangga men salah paham mawon kula sampean iki. Dene kok dijauhi ngeten iki terus. Nah, yo urip kok gak oleh temenan golek rezeki ku piye? Mosok yo terus nek taleto yo keluwan lho carane ngono. Lah niku terjasa niki. Kita gitu bekerja keras boleh. Nyambut gawe boleh. Bekerja keras boleh, ijtihad itu boleh. Selama ijtihad sampean itu tetap duduk manis sebagai hamba Allah. Justru kerja keras itu perlu wajib. Contohnya umpamanya jenengan kalau Allah Ta'ala pasti pengen ngerti enek bocah arep diserempet sepur. Enek sepur cedek kok. Dia malah harap nyabrang. Saat itu sama punya kewajiban dari Allah untuk menyelamatkan dia. Sama kudu kerja keras ngerebut itu disendal ben ora ketabrak sepur. Harus kerja keras itu dalam rangka duduk sebagai hamba Allah yang diwajibkan untuk menolong sesama hambanya. Bukan kok berarti pengen kata-kata ini terus lek ngono. Aku timbangannya picek ya, kalau ora usah kerja. Tidak salah paham ae lho. Timbangan aku diarani picek atiku lek ngono aku ora usah kerja. Rezeki wis dijamin kok. Nah, niki enten kesalahan penganggap awal sadurunge enek informasi niki piyambake mun duwe penganggap lek rezeki kuwi tukule lewat kerja. Lah ngono lho nggih. Tukule lewat kerja. Sehingga nalika diomongi rezekine wis dijamin. Lah langsung lek ngono ora usah kerja. Lah niku warai niku pun anu dhisik. Nek pamane kerja kuwi ora soal rezeki. Ijtihad, bekerja keras itu perintah. Perintah sapa? Perintah Gusti Allah.
iya diatur. Kerja keras itu diatur. Kapan saatnya kerja keras? Jam piro sampai jam piro. Lek wae jam piro iku dileren. Iku sing ngrongkon leren sapa? Gusti Allah. Kon medun maneh, manjengne. Kerja maneh sapa sing ngongkon? Gusti Allah. Kalau orang kerja keras itu posisinya terus dia di bawah kesadaran, penerangan iman bahwa dia itu hamba Allah terus, kan padang terus. Sehingga dia kerja itu tenang, gak ada rasa takut, gak ada rasa gelisah. Yang aku kerja iki ora karepku dhewe kok, aku kerja kene sing ngongkon kok. Ya kerja sing keras wong ditunggoni terus karo juragan. Kan ngoten. Juragan sapa? Dudu juragan kuwi lha kuwi padha-padha wah ketepaan karo juragan dhek dedekne mandor lah aku itu kuwi sajane ya buruh padha ae. Tapi aku kudu tak hormati kok pancen datae dhek mandor ibarate ngoten. Terus dia sadar betul bahwa ini ibadah. Karena ini ibadah dia tidak sembrono. Kewajiban seorang pekerja apa, kewajiban seorang pedagang apa, kewajiban terus kewajiban seorang pegawai karyawan apa. Itu semua disadari betul sebagai penyelenggaraan amanah. Dan nenek uang kerjanya keras, tapi posisi kehambaan disernakno, dilurwakno, disembranakno, sampai ketika dipanggil oleh juragan yang sejati Allah Subhanahu wa taala, lereno idza qudiyat idza nudiya Lissolati mi yaumil jum'ati fas'au ila zikrillahi wa dzarul bai'. Iwa nudia tetkalane wis dipanggil lissolati krana kanggo salat Jum'ah. Mi yaumil jum'ati saking dina Jum'ah fas'au mongko padha lumaku sira kabeh. Fas'au ila zikrillahi maring zikir ing Allah. Wa baru jelas kok perintah ini. Wa baru lan padha ninggalo sira kabeh ninggalo al-bai' ing aktivitas sing dianggep ngolehno bati. Al-bai' ing dol tinuku. Berarti napa? Aktivitas sing golek bati, go modal tenaga. Gitu nggih, golek bar kerja oleh jadi jenenge oleh modal iki oleh bati iki pokoknya kerjaan sing berupa dol tinuku, menjual jasa, menjual barang, okay. Aktivitas sing saliyane sholat, saliyane zikir saat itu harus ditinggalkan. Berangkatlah kamu pasau, berangkatlah, berjalanlah kamu kepada aktivitas zikir. Ya wes. Itu batas itu ya dinot kuwi. Kuwi perintah kono kok matuh. Itu sesuatu yang matuliba, sesuatu yang diperintahkan, yang harus dijalankan. Ojo sampai krono ngugemi semangat kerja, ngugemi kerja keras sing sakjane pol-polane pol kerja keras sing sakjane ning perkara arep gawuh. Rezeki iki sakjane wis dijamin karo Allah. Ya niku jenenge lalar gawe wong Jombang ngarane. Lalar gawe ora usah mbok gothek wis nutup dhewe mbok gothek kan jenenge masa tong-tong gothek. Cara kene iki napa gothek iki? Singgah. Iya nggih. Yang enek jambu kuwi. Ya tengok-tengok terang ke jambu mesti runtuh kok. Mesti runtuh. Supaya runtuh ngono nggih. Saya tugas mengisor jambu apa? Nyapu. Betul lho, nyapu. Tugasnya kayak nyapu. Kok malah golek gotek, digodek jambu, malah pekerjaannya nyapu ora dilakoni. Lah niku jenenge wong gak ngerti tugas. Wong gak ngerti tugas iku berarti atine peteng. Gak ngerti ndi sing kudu dilakoni, ndi sing ora kudu dilakoni. Iki kudu hati-hati awak dhewe. Hati-hati. Nah, soalnya gini wow, ya terus jauh. Dan ini pun ngerti itu tak ngoten niku. Tapi dia panggah ngoten terus ini, mana ngoten. Nah, kebanyakan wong kadung pijak. Ya kudu ditambahno. Iya nggih.
Jadi pun sireng keterangan ngoten niku pun genah lek rezeki niku king Allah. Pun genah lek bangsa salat, bangsa ngono niku nggih perintah saking Allah. Pun genah lek nyambut gawe kudu golek sing halal, ora oleh sampai sing haram. Ngoten niku nggih diaturane Allah niku pun genah pun ngertos tapi nggih boten tega niku. Dodolan niku lek boten ngapusi nggih boten oleh duit akeh niku. Lho. Nyuwun sewu berarti orang ngerti bahayane napa barang haram niku mbahayani ora ketok. Sing ketok barang haram oleh bati akeh kowe enak lho. Wong mawa kok dianggep murah trimo lho, itu padha abane wae. Ini bener atine sing mboten iso bedakno. Iki halal, iki haram, mboten ketok padahal halal dan haram itu diperintahkan Allah untuk sing halal digoleki, sing haram dihindari. Lah kok enek wong nyambut gawe ngwethu kerja keras ngubur rezeki sampai ngelirwakno halal haram. Jadi itu berarti dia tidak tahu bahwa ini membahayakan, ini tidak membahayakan. Perasaannya tumpul dan sampai hatinya picek. Nah, terus sing takolan pun kadang picek atau terus pundi. Ya golek penuntun, wong picek nek gak dituntun nggih. Yo kabeh gitu ya. Ya sing nonton sinten? Ya sing kena mbok enut. Ya sing kena dinut sinten? Ulama. Mane kan Nabi ndawakaken ittabi'ul ulama fa innahum surujud dunya wa masabihul akhirah. Ittabi'u padha manuta sira kabeh al ulama ing pira-pira ulama. Fa innahum mongko sak temene ulama iku surujud dunya dadi pepadang dunya. Wa masabul akhirah lan dadi penyuluh akhirat. Lek kowe manut ulama dunyamu padang akhiratmu padang, tapi lek kowe nganggo karepmu dhewe mungkin dunyamu padang. Mergo krana kowe korupsi, kowe ngapusi, kowe ngelongi timbangan, kowe ngelongi takeran, kowe ngelongi ukuran. Mboten ukulahmu nguntingi gawe untingan kangkung sing mestine niku kudune ya jujur, lah kok malah sing bonggol-bonggol dalan tengah, ngapi-api dalan jaba, ora ben lari umpamane ngoten. Ya bener mungkin bathmu akeh. Kekayaanmu cepat meningkat tapi kekayaanmu itu menjadi hijab. Jadi kelilipe imanmu. Loh, betul lho nggih. Lek sing dipikir sing Jawa tenan soal kepentingan sing kanggo urip teng donya niki. Pol-polane pol jane niku urusan fisik. Sing pol-polane pol fisik niku balike teng lemah. Pak niku ngoten. Pol-polane pol urusan fisik niku balike teng lemah. Lah urusan rohani, urusan hati, nah ini yang sebenarnya nanti akan terus hidup abadi, yang terus masuk di surganya Allah atau di nerakanya Allah, itu sekarang dengan hati ini. Wale hati kudu diselamat no. Nah nyelamat hati ini kudu nganggo wong sing ahli hati. Tadi ada wong lorone lara mripat. Lah kok marane ning dokter jantung, itu mripate gak ketambahan. Nek wong lorone lara jantung, liver, paru-paru. Marane ning gone mantri, ngoten iki ora ngono, mulane nggih nuwun sewu sok-sok. Wonten wong niku critakongan lho Pak. Lho jane iki pun ngaji kene niku. Ngaji rutinan teng kudu-kudu kula eloki. Niku pengajian teng radio, teng TV niku benesuk niku nggih kula tamati tenan. Tapi kula kok panggah. Nuwun sewu panggah picek mawon to. Nah, marai sing sampean sing niku malah perkara sing dudu urusane sampean. Dong perkarane perkara jenengan niku perkara hubud dunya, kelilipan dunya, penyakit meripat ati. Lah kok sampean ngaji soal semangat jihad. Wah, lagi mboten cocok. Ngaji wah mari kita jihad berjuang membela agama Allah. Sementara sing ngrungokno pengajian dhewe napa ora atine klimpen dunya mboten cocok terus ya golek guru penuntun kiai ulama sing ngerti klipe atimu berarti napa itu golek mursyid ben ora picet kudu golek
mursyid lah. Lek wong niku pun ahli saged. Di setiap daerah itu pasti ada dokter spesialis lah kan nggih. Nah, moto-moto di antara sekian spesialis itu pasti ada yang lebih ini lagi, ada yang lebih canggih, ada yang lebih top, ada yang lebih mesti enten niku disediani. Karena sampean puskesmas mesti enten rujukan rumah sakit sing lebih lagi ke rumah sakit Blitar, iso digawa teng Karangmenjangan lah kan nggih urutane. Kami soal hati gitu, itu harus spesialis hati kok. Lah urusan lara hati, spesialis hati, yang digulai dokter mantri biasa-biasa sing tukang ngaji. Monggo mau sing ngeten oleh ganjaran, anu ganjaran. Dulu niku cara anu kan vitamin-vitamin mawon. Ya niku penting. Ngaji sing bangsa ganjaran fadilah-fadilah niku nggih penting lah mboten ngoten ora informasi kok nggih. Dikandani sapa sing gelem ngombe vitamin C bakal selamat saka sariawan. Sapa sing gelem maca surat Waqiah ora bakal diparingi fakir. Niki lek cara lalu kan janji-janji sapa maca iki niku lah informasi. Tapi terus fase terapi itu butuh sekedar ini sampai pada terapi. Pada sampai cara penyelesaian persoalan. Bagaimana hati saya kok picek? Jadi aku kudu golek dokter sing spesialis mata, sing bener-bener ahli. Teng Blitar mboten enten ya Pak, spesialis mata sing ahli tenan. Mripat kula niku piceke pun lara tenan kok niki. Ya golek liwat daerah. Gak perlu teko Jogja, Jogja pun mboten kian mboten sanggup. Teko Jerman kudu dituruti. Itu lho nggih. Nek kok pengen melek apa ora? Nek gak pengen melek wis dicekal. Tapi terus nabrak-nabrak. Jenenge wong pitik lan nabrak-nabrak lho. Lha nek ditabrak ora kadang-kadang ditabrak reno ya. Wong pitik atine nabrak Gusti Allah. Nabrak takdir, nabrak hukum, nabrak ini, nabrak batas, nabrak pagar. Gak roh itu dulur, gak dulur, tabrak. Memperkara semangat pengen oleh rezeki ini lho. Semangat pengen sugih, semangat pengen ini, semangat pengen ini. Akhirnya cara, jalur, jalan sing sakjane dibatasi Allah itu gak dilakoni. Mlebugan buntu diterus nek ae. Mergo saking semangate ndek golek rezeki ben oleh akeh nggawa tergandeng. Satu sing dileboni gang buntu. Ora iso muter. Ora dadi sopir nabrak-nabrak. Jadi kalau terus urusannya dadi renara to nggih. Ya lek sing ditabrak menungso ngoten mawon. Nuwun sewu, niku urusane kalih paling-paling salantas nggih. Iki disidang anu sidangnya menungso mungkin didenda dihukum dilakoni sing anu nek iki sing ditabrak sampai soal iman, sing ditabrak sampai soal keselamatan akhirat, sing ditabrak sampai posisi ketuhanan, sampai dia kadang-kadang tahu dibilang balik ya. Nuwun sewu sampai misuh Gusti Allah goro-goro nyambut gawe gagal, mergo kadung semangat ijtihad wau. Ah, mula perlu wong niku perlu duwe guru. Wong niku perlu duwe guru. Lah ora duwe guru kan nek sing nuntun. Kan nek sing nuntun. Ibarat wong lara kudu duwe dokter spesialis. Nek gak ana dokter spesialis gak nek sing ngekeki ngerti. Niki anu, Pak. Niki vitamin iki, sing niki kandungane ngeten, komposisine ngeten niku. Itu enak sih, kadang-kadang bahaya yang akan menimpa seseorang itu lebih berat. Kadang-kadang guru niku sok-sok carane nambani mboten padha. Imam Ghazali nate maringi contoh ngeten. Niki gambarno hubungan murid kali guru. Wong niku lamun guru ya kudu total manut guru niku. Kaya pasien total manut dokter. Nek pasien kok malah nguliahi dokter. Pokoknya anu Pak Dokter, kula niku purun zaman tambahan menurut tambah, tapi sing ngracik obat kudu kula dhewe ora usah ngono, ora usah dokter lek ngono. Kula purun manut jenengan Pak Yai. Tapi sing mentokne wiridane kula tapi di posisi kula pun diubah. Kula niki sibuk kan lho buruk diuruki ngono apa ya ora ngerti gurune lek. Iki pegawai, sing iki karyawan biasa, sing iki santri, sing iki kiai. Sing iki petani dulu aku ngerti. Dan soal tugas kan mesti disesuaikan ta.
Dokter kan ya ngerti to lek kita cilik iku wong dewasa, lek cah cilik obatnya ya sirup, lek wong dewasa kon untal kapsul lan ngoten. Dokter mesti ngerti to. Tapi saat-saat yang sangat membahayakan kadang-kadang dokter itu juga memilih cara yang paling tepat, kadang-kadang tidak sesuai dengan yang dikehendaki oleh murid itu sendiri. Contohnya, contoh paling Imam Ghazali, enak uang, turu, pinggir kali, nggak turu tenggalengan, iya, turu tenggalengan itu ngawah, mangap, turu tenggalengan kadang kepenaan. Baduke ditumpani capil ngoten niku irunge kalih baduke apa tutupan sinar matahari to nggih ning pinggir galeng. Ben wonten sing nggon cangkemen iki sik mengo. Ngoten ngorok. Lah kok moro-moro niku kelben kula cangkem leng kok. Cangkem leng. Wis turu saking lenggere bengi karipan. Mergo bar delok wayang kulit semalam suntuk. Ngoten. Niku karipan. Wong sampun mlebu. Kulit ambake pun mboten iso selesai to, Wong. Kula nomor kadung mlebu. Lah apa perlu niku diskusi dhisik? Ya dokter utawi kanca sing ngerti. Wong sing welas tenan karo wong niku. Betul lagi. Mungkin kanca sing luwih ahli tentang perkuloan, gitu. Terus ora kesuwen, tekel cek. Wong niki diangkat dipanggul gawa ning kali dicangap. Kubyur banyu niku dilebono cangkem sakake. Wah, wah wis gak gelem dipaksa wis diubah. Parakes. Bar niku mara dijunjung, dijantur sikile deren dhuwur, sirah-sirah ngisor, terus muta-muta. Lah metu sak ulone bisa. Cara penyelesaian kadang-kadang terluat. Mengenai saat-saat kata menjauh lagi, kadang-kadang murid torekoh, kadang saat-saat ini mursyid kamil ini kadang-kadang perintah guru itu saat-saat megai. Contohnya kayak yang diperkas kadang merokok, sopan, buahnya tiba ini tidak cenderung ngetok neulah, ngetok neulah. Kadang-kadang pulau Soro kayak, ini 40 dino, ada DE sarjana ekonomi. Tapi kalau kiai ini, ini 40 dino, bendino ditimbali Pak Yai jak jagungan. Malah ada anak tamu kok ngadiri suguh tamu, ngadek tinggi. Dia lagi poro tadi, sarjana itu kok jadi suguh tamu. Ini kenapa saja nih enten ulo sekarang ditokne kalau Pak Yai ini, kenapa ulone hati rupa takabur jadi sarjana ini, ben metu, ben gak sombong jadi wong. Ben tanggap. Dari soal yang kecil, nek tamu itu kebutuhannya apa? Tamu ini, nek tamu ini ngerokok butuh asbak. Nek tamu ini nganu kopi ini nganu, ngombe kopi itu sosok ya dilebet yang lampu butuh tisu. Dia belajar ngeladeni. Karena apa? Ketika nanti mungkin dia sudah bergaul di masyarakat luas. Tak pada hakikatnya hidup di tengah masyarakat itu pelayanan. Dan jauh kata Pak Haryanto, oke. Dikira ngadeni wong. Tak pokoke ngadeni wong sing butuh bensin. Toko sing lari-lari kok laden-laden kabeh. Dene dia jadi sarjana tidak punya kemampuan untuk melayani. Dia malah lupa sengsara. Dan itu dilatih. Itu contohnya mawon. Contoh malih. Apa? Contohnya bagaimana seorang guru. Seorang guru bahkan mungkin seorang dokter yang bijaksana. Itu kadang-kadang si murid itu tidak paham. Malah sak gedakan kayak ngapusi. Guru ini loh, ngomong ini kayak ngapusi. Tapi itu demi penyelamatan murid. Demi penyelamatan murid dan betul kelilipan itu loh. Tapi yang dipun kisahkan dari Imam Ghazali, dokter bijaksana nih diceritanya. Ini tinggi sanetan, tinggi contoh seorang guru mursyid mendidik muridnya. Jadi Imam Ghazali nggak ada cerita. Enak uang, lanang wedok, uang lanang wedok sak judul jadi manten. Kira-kira pun 10 tahun betul juga anak.
Wis rabi udah 10 tahun, bahkan mungkin 20 tahun orang duwe anak. Jadi piyambake pun berobat ngriko gagal, berobat ngriko gagal, berobat ngriko gagal, berobat ngriko gagal. Mungkin biasane kalau dokter dikandani anu Bu, penyebabnya niki jenengan niki nuwun sewu rahim panjenengan menika ketutup lemak ingkang kandel. Terus spermane suami panjenengan boten saged mlebet kanthi lancar. Lalu diomongin ngoten kata-kata sing lanang ngoten lho. Wala jenengan iki penyakit ngeten sehingga jenengan mandul mboten saged anu lha niki obate niki ngoten. Ya karena nek dikai obat ya diombe obate. Tapi dokter gak bijaksana malah baru ngombe vitamin untuk penguat kejantanan, malah nafsu makan tambah, malah lemu. Malah lemu lho sing wedok ngoten ngombe vitamin apa-apa atau pengurangan lemak diet malah lemes. Akhirnya berusaha lemes gak kuat ngombe. Apa berusaha lemes terus gak kuat akhirnya kepaksa gak sido diet. Mergo persoalannya pun kena. Ya mbak niku kenging napa? Rahime ketutup lemak. Niku tok persoalan. Tapi ngurangi lemak ini kan ya angel. Wong ngoten, bapak pun putus asa. Ora usah berobat, tapi pun terus mengusik pada hatinya pokoknya aku kudu duwe anak. Masa rumah tangga kok gak duwe turunan. Akhirnya dikabari koncone. Lho, ning kono iki enek dokter canggih. Dokternya campur dadi kiai, campur dukun. Ngoten. Dokter ya kiai ya dukun wis pokoke hebat iki. Walah. Wis ngoten jajal moro-moro. Wis moro niku dugi salaman plek ngoten. Napa jenengan? Kalau anu iki Pak Dokter atau kiai terserah niki kula terus munjul matur. Pokoke kula persoalan kula ngeten. Niki si tabib niki mboten purun langsung kayak resep guyu ngakak. Sampeyan niku lucu. Nun jauh nggih. Ningali model sampean, bentuk sampean ngoten iki tapi pundi apa bae sampean pundi? Dudune. Ini apa jenenge pundi Bu? Didudune. Model bentuk ngoten iki urip sampean iki karek kurang 40 dina kok pengen duwe anak niku lak lucu. Lucu sampean niku. Percaya kali kula nggih. Nggih. Sampeyan iki umure karek kurang 40 dina. Ibangane raman mikir gawe anak pengen duwe anak, mikir mau siap-siap arep mati mawon. Percuma raman pengen duwe anak umur karek 40 dina kok mikir duwe anak. Disiapne mawon jenengan mangsul mawon getu, maca istighfar sing kathah salate ditepi. Mungkin sawayah-wayah saestu-estu pas 40 dina mungkin sampai saged husnul khotimah. Saestu lho niki. Zaman nganggo kali kula. Percuma zaman mikir, wah mulih sausah ora karuan. 40 dina ora duyan mangan, wah kabar arep mati kok. Ora duyan mangan, ora duyan ngombe rino wong maca Quran, maca istighfar macam-macam wiridan terus pokoknya mboten turu wong loro niku. Wis pokoke wis muga-muga tenan husnul khotimah, dina nangis. Mergo dikandani dokter canggih tandha lek arep napa? Mati kurang 40 dina. Wis oleh 40 dina yo arek kurang jam ngono. Bintane lah kok iso urip. Bintane bak menapa 41 Dik. 41 wis tambah sedih lah kok iso urip. Kok akhire bebek walso wae dokter kurang ajar ngapusi wong. Anu nggih. Akhire kepanggih dokter diguyu malah. Sampeyan kok ya lucu. Sampeyan butuh apa ta? Butuh anak. Butuh duwe anak ta? Nggih. Lah nggih sampeyan butuh duwe anak. Tapi nek sampean mikir duwe anak ya lucu, wong sampean iki kelemon. Nek sampean tau mau ikon diet ya ora kuat. Tapi nek sampean tau mau arep mati kurang 40 dina susah ya kuwu karepe dhewe. Pondar iki jenenge langsung ora sida mati kok malah muring-muring. Ora sida mati alhamdulillah.
Langsung ngoten kok ya lucu dah. Sing ngomong ajeng mati niku kula lho, Gusti Allah niku duduk kula. Apa terus pundi to? Tapi kula niki dokter ngewangi sampean ben sampean duwe anak. Sakniki jenengan pun kuru ya niki. Insyaallah lemak-lemak panjenengan pun telas. Mergo mboten namung sekedar diet. Wong diet niku lek atine isih normal mboten susah niku nggih. Pembakaran lemak kurang cepat lah ngoten nggih. Selajane olahraga gethu ning atine ora susah ngoten biasane panggah lemu mawon ngoten nggih. Kaya kula ngeten iki kan tukang melek bengi lunga terus yo panggah lemu mawon sedina mangane ping 5. Nang omah ping 3 ku pengajian teng mriki sepisan, ikut pengajian malih teng mriki pendemangan mangan maneh ora dituruti mangan ngenak-ngenakne niku mesakne. Pun akhirnya yang niku wau kalih dokter itu pun sampeyan wangsul pun sehat insyaallah sekedap oleh sampeyan gadah anak. Wis tasakuran bar susah 40 dina dikandani tibake niku ning ngapus-apus tenan ya saweneng wis langsung tancep gas ngoten wae. Nggih mboten ledak langsung kasil. Dokter sing bijaksana niku sok-sok ngoten iki. Kadang-kadang wong dokter kan ya sing bijaksana tapi padha-padha nyuntike niku sok-sok enten sing gak kerasa enten sing kerasa ae betul nggih. Pas cilik dijak guyon. Duh, apike enek kuku-kuku nggih, kuku-kuku tapi marane wis nyuntik. Ih, ngoten. Ya lara tenan harus gak sida tapi wis bar nyuntik lah ngoten. Kan bisa begitu. Kadang-kadang guru mursyid apalagi soal rohani itu banyak sekali terapi-terapi yang diterapkan pada kita nggak tahu. Mulane pasrah mawon. Ngoten. Pasrah mawon karo guru dalam arti apapun kebijakan guru, terutama soal kerohanian, kita jangan curiga. Nek pasien kok curiga karo dokter, gak manfaat resep dokter. Nek murid curiga karo guru, gak manfaat ilmune guru. Betul kan gunane, curiga mesti setengah-setengah lakone. Nah. Jadi langsung datang soal intimasi basirah. Dicek mata hati itu pada hakikatnya adalah karena apa? Karena kita punya mata mata hati tidak digunakan untuk melihat kekuasaan Allah, jaminan Allah, kenyataan hukum Allah, tapi justru kita kelilipan hubud dunia, cinta kepada dunia, sing notabene itu adalah rezeki. Menawi pinten-pinten pengawasan sing sampun, kula nate bicara napa? Soal manusia dikepung oleh 6 niku nggih. 6 nggih, 6 niku napa? Hidayah kepada Allah dihalangi oleh iblis. Ngoten nggih. Iblis itu musuh untuk meningkatkan nilai manusia, lalu ada lagi satu. Menungso niku diganggu nafsu, sing nafsu niku sakjane ora ganggu. Nafsu niku untuk jadi power kekuatan supaya wong niku gawe kemuliaan, cuma kadang kali iblis diperbesar sampai wong niku nyaingi Gusti Allah, dinten syahwat malih. Sing asline syahwat niku niate kali Allah Taala, hikmah saking Allah Taala niku syahwat niku untuk pelengkapan kehidupan. Mergo wong niku lek gak duwe syahwat, gak doyan mangan, gak doyan wong wedok, dadi lak uripe cures. Nah, kalau Allah disewani syahwat supaya uripe berlangsung, terus enten malih Allah niku jamin sing jenenge rezeki. Jamin sing jenenge rezeki saking Allah. Untuk apa rezeki itu? Untuk kelengkapan dia hidup ini supaya jadi hamba Allah. Ibaratnya buruh, ya, ibaratnya buruh atau karyawan yang tugasnya keluar kota ya mesti karo juragane disangoni uang makan di sana kan mesti dicukupi ta ya. Tapi orang percaya. Kadang-kadang ahli ya, restoran sak Jawa Timur sing duwe aku kabeh. Ngoten nggih. Lah krana kowe karyawanku ora perlu to ndi uang makane Pak. Lho ora usah ngono. Wis. Sing penting budal ya budal kok lak karyawan apa restoran sing kono wis diomongi. Iki bocahku numpak motor letere iki AGM nomor sakmene engko lak menggok ning ngono ora usah dibayar. Ora usah ditarik wongku dhewe. Tapi pun beres. Senajan mungkin Allah mboten ngehi duit terus sampean. Tapi soal rezeki mesti tekane. Senajan rezeki ora kudu rupa duit. Betul loh. Nah dunia itulah sebabnya ketika kita cinta kepada dunia,
lalu bahwa dunia itu segala-galanya, mergo didorong syahwat nikah sehingga kita tidak bisa menghadap kepada Allah tapi menghadap kepada dunia. Istilahnya malah idbar, mengadakan sikap nyingkur wong Jawa ngarani. Membelakangi Allah, menghadap kepada dunia. Jadi ku sing akhirnya ora ketok apa. Tapi kalau sampean purun ngamati nganggo mata hati yang jernih, nganggo kenyataan yang kita hadapi, kita cari hikmahnya. Sebenarnya banyak sekali. Contoh-contoh jaminan. Contoh-contoh jaminan dari Allah Subhanahu wa taala. Sekaligus cara penyampaian Allah menjamin itu sendiri juga berbeda-beda. Mulane rezeki piro ae tamponen. Kewajiban sak piro abot lakonono. Lah ngoten to kudune. Aja dihubung-hubungno. Jadi enten iki cerita malih ya, tentang itu sing mboten paham soal rezeki. Dhek njaluk petane rezeki kuwi sing ora liwat kangelan. Iki enten kuli itu tukang napa niku manggul beras saking truk digomedhe kuli karo iki. Mana ya. Mana niku dengan sarapan sego pecel sak pincuk mawon. Kudu nengguluk dhisik setengah truk olah opah baru iso sarapan ibarate ngoten. Dan itu karena niki mana niki ya santri ya tahu ngaji barang ngerti soal kodok kodar takdir ke Allah kabeh niku Rasulullah. Betul lho. Rasulullah. Gusti wong jenengan iku maha kuwasa. Iki ngerti soal rezeki niku. Mosok mboten saged to Gusti jenengan niku nekakne rezeki kula sing kula mboten usah kangelan ngoten napa mboten saged to Gusti. Wong ajeng angsal sego betul sak pincuk mawon kok kudu liwat menggolok napa manggul karung pinten-pinten karung nembe angsal sego sak pincuk. Jadi ada kesalahan ini. Ada kesalahan bahwa antara ijtihad dan rezeki itu sambung. Gitu. Akhirnya kalau itu kebok kula niki panjenengan paringi rezeki sing mboten usah kangelan. Saya itu wangsul ke pasar. Moro-moro tenggalipun manggenan kira-kira di teng gerdu napa teng napa teng perapatan wonten wong tukaran. Tukaran wis teman-teman iki kok ngamuk wong loro niku. Tapi yang ngertos itu, makanya akhlaknya apik jane tiyang niki. Nek gak apik apa iso mikir sampai tok rezeki ngoten-ngoten to nggih. Akhire bangsa enten tiyang tukaran itu dipisah. Dipisah kali jane. Suruh satu karan, ora satu karan soal apa? Perkara ngene kok geger. Lah sing dipisah lho kok malah ngamuk, genten wong loro niku ngrubung ku ambake. Terus itu, iki kurang ajar, gak urusan mana-mana. Iya, bener kurang ajar kowe iki. Ora urusan mana-mana, Bro. Diantem lah. Pas atung-atungan teman-teman iku wau enten polisi patroli lewat jegrek langsung dan kepung tawuran tangkep kabeh wong tinggane teng mobil polisi di penjara apa di sel dhisik wis pokoke anu Pak kula pun wis ora nyatane tukarane karo wong sitok ditawur urusanane apa ning kantor wis gari-gari teng mriku ndelalah polisi sing piket iki nggih namung piket tok mawon betul kan. Kalau mungkin soalnya nor berbelit sampai akhirnya diputusnya bisa uang telu ini. Ya, bisa itu lagi dijamin. Esok tak piring, sore tak piring kan karena orang sama dulu. Lalu itu, lek uang itu bukan sadar. Jaminannya Allah mesti tekannya terus. Nalika rezeki sing dijamin Allah niku liwat sengsara ngoten niku terus Rasulullah. Sampai akhirnya napa piyambake mestine wajib nerima kan enten kewajiban to nggih. Nalika karo Allah Taala diparingi rezeki sing liwat sengsara ngoten niku kan enten matulida, enten sesuatu sing dituntut kalih Allah. Napa? Kudu sabar lan nerima. Lah kok sabar nerimane ora dinggo. Lah niku akhirnya betul ngerti hikmah. Betul ngerti hikmah, napa mergo nuwun sewu, matane minimal meskipun gak pitek minimal prilipen, gak usah ndelok hikmah. Terus didune karo Allah hikmah, ya tak turuti. Iki jare tak turuti rezeki sing gak usah kangelan iki lho, rezeki gak kangelan. Nah, tapi ya kowe
lewat penjara. Akhirnya ya yang Rasulullah udah rasa diri bengi-bengi niku nrasa ya Allah. Terus pundi Gusti kula niki kok sampai disolong kula niki mboten salah. Terus akhirnya enten Hatif suara tanpa rupa kayak penjelasan. Ya salahmu dhewe diduni rezeki penak-penak lewat mengguluk mestine kowe luwih penak malah njaluk rezeki sing gak kangelan kowe malah dipenjara. Ya, napa kok ora hikmah. Wong niku lek tenaga kasar ini kuat. Niku darahnya kan selalu baru, yang keringat selalu metu kan berarti kotoran-kotoran itu keluar lewat pori-porinya itu mulane bisane wong ngoten niku sehat-sehat. Ya betul lek wong sing gak kangen atau mangan terus niku malah gampang mboten sehat. Tak kira itu bagaimana? Niku hikmah. Lah itu harus diyakini betul bahwa soal pemberian dari Allah mesti terjamin, tapi soal perintah matuli bamingka, sesuatu yang diperintahkan Allah kepada kamu itu harus kamu selenggarakan dengan baik. Nek sampai ora posisimu kualik, sesuatu yang diperintah mbok lirwakne, sesuatu yang dijamin mbok uber-uber. Lah iki jenenge sampean kenging kena penyakit buta mata hati. Buta mata hati. Itu semua harus kita yakini, harus kita usahakan. Salah satunya adalah kula panjenengan kedang duwe guru sing tukang nyebul keliling ben gak picek. Lah wong nyebul niku mesti gak iso nyebul dhewe. Sampeyan saged nyebul keliling sampeyan dhewe? Muga-muga mboten saged. Sing nyebul kudu wong liya. Soalnya penyakit hati niku kadang-kadang banyak. Jadi napa nggih? Wong ati niku kadang-kadang kena takabur sithik ngoten mawon nggih pun sudah kok awasi hati. Artinya hati lalu tidak mampu membedakan mana yang benar mana yang salah. Nalika hati pun kena sombong. Akhirnya ukurannya anggere wong iku tunduk karo aku, ya berarti bener lah. Wong itu gak tunduk ya salah meskipun gak jadi bener. Dengan niku sing marai wong sing duwe dawuh Kanjeng Nabi, man kana fi qalbihi dzarratun minal kibri dakhala nar. Bapak wong sing ning jero atine ana sak titik sangka rasa takabur mlebu neraka. Mergo apa? Wong takabur itu rata-rata dan sudah menjadi wataknya dia pasti menolak kebenaran dari orang lain. Gitu. Minimal dia bisa objektif. Ada wonten sebagian sahabat sing karo Kanjeng Nabi diwasiati sitok kok. Nabi, kula niku jane kepengin dados tiyang sae. Terus pundi to Kanjeng Nabi? Dados tiyang sae niku kok angel men. Tugase kathah ngriko-ngriko mbok kula niku panjenengan paring wasiat sing sithik mawon sing kira-kira kula mengke enten jaminan dadi wong apik. Kanjeng Nabi kok jawab namung setunggal kata, la tangdop jemring-ring. Ini waktu itu ternyata ternyata muring-muring itu sing sering wong muring-muring kan karena yang muncul di situ aku nih itu lah. Aku nih itu lah, niki perlu ditambani. Sing nambani guru, ya awak dhewe sing nambani angel biasane. Awak dhewe mijet gegere dhewe ya ora iso maksimal gitu deh. Ya mungkin paling-paling diongkek kalau Pak ya diongkek tapi ya padha pada iso. Tapi lek sing mijet wong liya niku ngerti, urape sakmene kenceng lho. Sing mijet guru, sing nambani guru, insyaallah ngerti. Bapak malah soal rezeki. Soal rezeki. Niku guru niku pun ngerti pas-pasan. Kadang-kadang kiai niku guru dan mursyid sing kamel niku lek merintah kok sok-sok niku nggih. Niku sing dipasno sing paling pas karo muridé. Lah kadang-kadang muridé sing mboten sadar ngoten. Belajar yakin niku pancen angel. Iya nggih. Ya nyuwun sewu jenengan kabeh niki yakin mboten nek bakal mati. Yakin? Maka gak siap-siap. Lha iki angel kan gitu nggih. Wale urusan rohani, urusan hati niku nggih gampang-gampang angel tegese gampang niku sakjane persoalane niku mayar ngoten. Ya angel ning nyatane dhewe iso-iso lha ngoten to nggih. Angel. Terus ala mengutek pikir-pikir ngoten nggih. Ngaji sing gedhe kapan kawitan iki jajane sama sekali tidak ngerubah posisi sampean. Kok sing ngaji hikam sing asale melarat terus dadakan dadi sugih.
Ngaji hikam sing asale petani moro-burane profesi dadi pengusaha besar ki mboten. Semua kan berjalan menurut posisinya masing-masing. Cuma sing perlu dirubah yang ngomong ini kesadaran bahwa melakukan apapun ini adalah ibadah. Jadi ampun dianggap ngeten, ada sing bisa niku kalau jelas nih. Jangan kok dikelola ngeten didhawuhke. Olehmu njungkung getu goleki perkara sing dijamin. Lan olehmu sembrono ora nglakoni perkara sing diperintah, kuwi nuduhne nek atimu picek. Lah ngono to dawuh niku. Niki ampun kesusu. Dipilah ngeten. Lek ngono ya aku ora usah ning pasar ben ora gethu. Lah aku tak ning masjid ae ben nglakoni perintah. Lah ngono lagi kadang-kadang. Niki mboten apa sih itu maksud. Dalam satu langkah jrek ngeten iki. Jenengan apa boleh macul? Macul itu kan harus ijtihad. Ya macul itu kudu temenan. Cuma temenane macul kuwi aja dinggo goleki perkara sing dijamin Allah. Sampeyan nandur gedang siap. Niku aja pisan-pisan sampeyan nandur gedang niku niate dinggo napa? Nyuber gedang barang sing mesti dijamin. Angger nandur gedang ya mesti tukul jangan ora usah mbok omong ya gedang-gedang kalau gak sampai wah gedang tak pateni kuwi. Anggere wong niku nandur gedang mesti tukul gedang. Lah sing penting niki lah perintah wong nandur gedang iku apa? Iku lho. Perintah iku lho lakonono. Perintah wong nandur gedang lho bangun kudu menurut aturan sing ana nggone ilmu pertanian. Dikek rabuk dhisik. Dikek rabuk kandang. Lah ngeduk lemah sing sisih dhuwur kudu didhewekno, lemah sing isor didhewekno kok nguruke ben gak jambor. Macam-macam iku aturan sing kudu matuli bamingka. Termasuk matuli bamingka sing bangsa ati di tengah-tengah kamu melakukan getu itu tetap harus sadar lek kowe iku kawula. Iku jenenge matuli bamingka. Jadi sing dituntut Allah diperintah Allah nalika kowe nandangi penggawean iku apa? Sikap hatimu. Sikap batin iki jenenge matuli bamingka. Kan iki sing kudu ditukul rek. Aja sampe getu nyambut gawe atine kelendran. Nalika awak dhewe semangat ngurusi ati pengen ibadah nyambut gawene kelendran. Lah iki jenenge mboten tetap selalu ada sesuatu sing diperintah mboten kelakon. Tapi ya kudu bareng-bareng. Nyambut gawe sing temenan. Tapi kesadaran jadi hamba terus tumbuh. Kesadaran jadi hamba terus tumbuh. Tugas-tugas kehidupan juga harus terselenggara. Nah kalau niki saged karo-karo niku sing diarani napa? Di dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Ora kok gentenan, lek gentenan niku padha gak murupe. Jenengan nyambung kabel kok sing plus disambung, sing min dipedhot terus genten, sing min disambung sing plus dipedhot kapan murupe? Ya mboten murup. Lah bisa murup kudu nyambung karo-karo. Balik mungkin murup. Ijtihad sebagai wahana, sebagai lahan, sebagai tempat medan ibadah harus dikerjakan. Harus dikerjakan. Itu ijtihad dalam arti sungguh-sungguh dalam bekerja. Sementara semangat dalam hati sebagai hamba harus terus ditumbuhkan. Nah, ini bisa stabil. Mungkin seluruh aktivitas itu ternilai sebagai aktivitas yang diridhai Allah. Sekaligus secara wajar aktivitas itu bermanfaat di tengah-tengah kehidupan. Menawi kula panjenengan saged ngurus hati, matakno hati. Lah, nun sewu selama niki sing umum sing nun sewu sing awak dhewe saged ningali niku lek soal ijtihad nyambut gawe lak insyaallah pun paham sedaya nggih. Piye dadi wong tani sing sregep, piye dadi karyawan sing sregep, lek dadi dosen sing hebat. Dadi insinyur sing hebat niku ampun enten ilmune gitu nggih. Cuma piye nglungguhno ati ben nalika nglakoni keilmuan sing bangsa insinyur, bangsa tani, bangsa dagang, bangsa pengusaha, bangsa niki di tengah-tengah seluruh bentuk ini masing-masing tumbuh nilai ibadah. Nah niki perlu wonten guru. Ya niku ulama
Mboten kok ulama niku ulama sing nuwun sewu, ulama sing dadi anggotane majelis ulama mboten. Ulama sing menurut kriteriane Allah. Napa? Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Sesungguhnya yang bisa takut kepada Allah hanyalah para ulama. Ya kudu golek ulama sing mewarisi perilaku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Artinya apa? Orang ilmu yang punya ilmu sing ilmune niku saged dorong panjenengan duwe rasa wedi teng Allah. Jadi pengusaha nggih takwa teng Allah, jadi petani nggih takwa teng Allah, jadi pedagang takwa teng Allah, jadi pejabat takwa teng Allah, jadi wong alim takwa teng Allah. Artinya apa? Masing-masing pos, masing-masing titik, masing-masing tempat pelungguan ini ada kesadaran total bahwa saya ini hamba Allah. Lek lungguh kupas ning kene berarti aturan sing kudu tak lakoni ngene. Lek lungguh kupas ning masjid, carane lungguh ning masjid ngene. Lek lungguh kupas ning ngarepe wong tuwa, carane lungguh ning ngarepe wong tuwa ngene. Lek lungguh kupas ning ngarepe guru, carane lungguh ngene. Lek lungguh ning sepur, carane lungguh ngurmati wong ngene. Lek lungguh ning bis ngene, lungguh ning dokar ngene. Lha niku masing-masing lain kan. Itu aturan-aturan. Ketika menyelenggarakan aturan itu terselenggara, ojo pedot. Pedot apa? Ojo sampai artinya lepas. Peraturan-peraturan yang tak selenggara ini adalah juga peraturan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nek saged ngoten. Terus istilahnya efektif ya. Efektif satu langkah. Ya, satu perjalanan 20 terlalui lah itu lagi sambil menyelam minum air. Waktu itu kok aku mau menyelam tidak melompokan, ya aja ngono. Enggak akan saya kira kalau sama mau menyelam itu di situ juga banyak ikan buka macam-macam lagi. Terus aku seolah usah menyelam lah. Masih gak menyelam gelas ya enak ora usah minum air ning kono kuwi. Ya berarti sampean ku gak usah juga iwake. Nek sampean gitu nyambut gawe tok ora usah rasa ibadah, ya paling-paling oleh jatahe urip tok. Tapi kelungguane kawula ora terpenuhi. Nek sampean pasrah tok, mungkin kelungguan kawula terpenuhi, tapi kewajiban kawula untuk tumambang ora terpenuhi. Lah berarti kudu karo-karo. Sampai Kanjeng Nabi ndawaken bagus-bagusnya napa Gusti Allah Ta'ala innallaha yuhibbu minal abdi idza amila amalan ayyudkinahu. Sesungguhnya Allah itu mencintai hambanya ketika hamba itu mengerjakan suatu pekerjaan kalau hambanya itu betul-betul mau itqan itu wong kuno lek arane kukuh. Itu pengkah gitu nggih. Kukuh niku napa to? Pekerjaan itu dilakukan dengan tertib, sesuai dengan aturan, sampai pada tujuan, banyak guna yang muncul dari pekerjaan itu. Niku namanya itqan. Cara napa underdeal niku pas. Underdeal niku pas. Nek saged ngoten niki kula panjenengan secara hati tetap jadi hamba, secara lahir juga manut aturane Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini ku jenenge pas, lungguhe pas, relate pas, cara sepur ora bakal melenceng saking tatanane Allah, saking tatanane stasiun sing diciptakne Allah niku selamat sampai pada tujuan. Kalau kita cekap semanten, mugi-mugi wonten manfaatipun, monggo kita pungkasikan itu Al-Fatihah. Ala Sayyidina Muhammad wa sallallahu alaihi wa sallam sahabati Rasulullah ajma'in alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah fi ni'amah wa itafi mazidah ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa thabbit imanana nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah Allahumma inna nas'aluka al-khayra kullahu wa na'udzubika min asy-syarri kullihi wa min al khairu kulluh Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama.